baca. Ini mainannya. Kamu tuh. Klik, yang ini ki. Ya orang ngono kok. Balik kerja. Wes tak nonton TV wae. Orang murid. Rusak ini. Rusak. Apa lek? Ini lo Kang Piton. TV rusak. Kira-kira infonya nang dia sing nonton TV yo. Yo Mbak Joko to. Mbak Joko kono. Oh. Mbul ora. Lah lek tuku alat ngono, enak alat sing rusak. Iku mah Teh Jaya. Asal Mbak Joko ya. Mbak Joko. Lempar lu apa iki? Ya iki nyusul. Anu modal TV-mu sing telepon mau. Iya. Oh, iya. Ya wis kok tak beres-beres tak nggo kunci-kunci barang kok tak lakon nang omah ya. Ya tandemi ngono ya. Ya nih. Cepet yo. Iya, Mbak. Wes sama mangkat sisa. Yuk. Wes benar. Terus. Oh. Wes tekan ngene iki yo. Sing anu nyarep TV. Kene omah kene. Ya kuno. Nih, Mas. Wong nang jero paling. Walah, tak cuma iki tongkat iki lali to. Iki penerangan yang kayu garang. Kacamata iki bomba. Iki dalan sini kene. Masa? Iya, Mbah. Ya kepo kene bantane aku ngono. Iki sing rusak. Sing rusak. Oh. Yang nanti mau dipasrah ke kowe, Sang. Iya. Ngono. Wes gampang. Mbak komplit ngati. Kita siap jangan, Bang. Mbak kalau dia komplit. Ini kabeh. Keluhane jarene apa dulurmu mau? Berasap. Ah gampang. Tinggalih kono mundur. 25. Kondisi bak normal. 35,10 apik asli gawane dealer ngono to. Iya. Gawe dealer mbak ki ora tok buram larang bocah moto kok nggo kacamata dhisik ora apa-apa ya. Iya, Mbah. Berarti normal ya. Kabeh 25 karo 0,10 ya. Asli ya beling juga. Asli beling tak cek Produksi. beling asli. Tak cek ke mesinnya. Tak bukane sik ya mesinnya ya. Mbak wis komplit alat ini iki yo. Mesin. Oh. Openg gue. Tak buka ya, Bing. Openg. Oh, iki. Tak menu. Sekali. Wah, apa sih kebakar kok? Anu kancamu kae sing duwe TV iki nggo alat. Nggone Pak Abi. Kowe ngerti Pak Abi kenal juga to? Ngerti. Oh, ya wis ngono wae ya. Wis. Ya. Oh. Bocah iki wis pesen-pesen alat nggo TV ora teko-teko. Dinten-teni iket mau ora teko-teko. Sumpih banget ora teko-teko ya. Nah, ini pesen alat si jenenge kae yo. Apa jenenge ponane nganu kae kentos kae yo? Iyalah. Iki alat wis enek siap alat iku apik, dijuamin apik tenan alat. Asli langsung kok Jakarta alat iki. Udah dadi kan mesin TV sak set ngono to. Iya. Ya sak set kabeh engko langsung dipasang wae. Nang kono ora apa-apa. Iya to? Ya wis ngono wae. Biayane mau ditransfer 450 juga. Balik.
balik yo weh. Ya, kono sudah balik hati-hati apa sudah pecah tuh ya. Pakai tele kile. Teko paket iki. Wis. Terkena ngomahku dhisik. Musuh. Foto sih. Tak bensin kayak iki Kang Iton. Yo, kok sampean iki ke bensin no. Nun. Wis. Yo kok iki. Hendrik wae lah. Potong. Baca. Kowe. Sini mainannya. Mainan anak lu. Mainan. Oh, nah, tak. Bukwe. Mainan. Aku jual ya. Terima kasih ya. Mainan. Ih, kancamu ndi ndadake TV ket mau bae wis jagono iki suwi kayak kopi urung apa-apa urungan iki kancamu. Mbah. Mami dhisik, Mbah. Ya Kang Piton. Iya. Amit iki rasa nggae cemilan singkonge bongkot Bang Titik. Bener iki. Iya. Marang wae singkong sik, Mbah. Anu, Piye. alate ndi alate? Iya tak jumuke dhisik, Mbah. Wis bongkar rembah kok. Macam-macam profesional dandan iki yo, Mbak. Manjur dan apa iki. Iki mau Kang Piton tak kunci odis, tak bayar 400. Sik, Orang ngomong aja, baca ngomong fisik kamu ngomong. Wah, enak banget pasti ini. Mbak. Ya Mbah Dipit sawae. Ayo kursi, eta anu dhisik colok ki kae. Oh ya. Anu ya dadi mesin wis teko. Ya. Batak jangan. Ya. Suwi rusak ya. Wis, pira rene nah. Batak jangan. Dipine masang anu. Punya. Nah, gini. Mbaknya suwe dandan ini gini agak mungkin. Wis pinter. Orang rata pengalaman Mbak ku ya. Burung Mbak. Apa ya urus kok Kang Piton iki kok. Ayo. 30 cm. 30 ya. Ini baru cat kok. Meteran salah buat. Pemain. Salah apa? Salah cari wis kabeh colok. Mesinnya belanja mau ya? Belanja. Ya. Sampai siap sini. Lah. Lah mesin kok jual separuh ini ke jualan ini aja. Walah. Jangan. Wah, bener tenan. Katakan sih. Yo karo ngopi-ngopi ndeloke bawahe bae tegang kok ndeloke wae kok piye. Kok tegang to, Mbah? Yo. Profesional ya tegang kok. Apa nih, Mbah? Ayo. Dredeg. Gitu. Tolong dicolokno. Bae profesional. Mbah, colok iki. Lah, kok masuk di grendo, Mbah, mesinnya, Mbah? Ya mesin green tuh. Mas gitu. Rusak, Mbah. Rusak piye? Rusak yo. Rusak lah iki digrendong ngene iki kan iki lho, iki kan panel, Mbah, panel TV. Elektronik nek digrendong jeblok. Wis temen nang wis profesional. Kowe rasa nganu, rasa macam-macam karo Mbah. Mbah ya wis pinter lah ngene iki. Kok dandan Mbah 45 tahun wis pinter dandan elektronik. TV, CD. Sampeyan belajar kok ndiko YouTube ya? Oh, jora. Lah juta ya penghibur desa kae, reken kae ya lucu penghibur desa kae. Kok subscribe ya, Mbah? Ya, subscribe. Oh, penghibur desa kae ya lucu kok dandan apa iso ndelok tutorial kono. Mbah kae ya 45 tahun. Mbah belajar kok penghibur desa ngono kae kok.
Lah kok diborong? Piye kok? Ya piye? Nggo lobangin kabel ora mlebu. Oh iya iya. Lobang kabel kok piye? Wis kabeh wis dienggo kabeh kok pokoknya. Ngopi lho, ora semeneng-meneng wae ngopi lho, ngopi. Kang kantos diombe kopi. Ayo meneng Wah, wae. ngono kopi kuku sik. Ngopi yang baik dandan wis enak iki. Seken-seken gitu. Ini nganu le, elkone iki mati elkone. Oh. Mungkin model-model ngene iki lho sing tipe mula Mas elkone mati. Tapi iki mergone mau iki paling jukuke kedengkek dari tugel disoder. Ya. Ya. Soder sing Lah lek ngono carane ya rusak tipine wong Mbah kok ngono dongkak-dongkek ki piye to? yo meneng kok, sabar. Wong Barios nganu Walah. dane pinter kok nganu wae kowe iki. Ora dadi gelem karo sampe Mbah. Alah, Kamu. Lho. piye yo ngene iki? Ya ora ngono to. Piye dandan ngene iki? Lha kok piye? Ya, Iya. lah, kang kancamu ngomong iya ngono kok kowe seprotes wae to. Ora diancuk. Kongkolan to. Ngomong gemblong iki yo. Wah. Kongkol. Nah, ngono ki api. Jadine. Jangan ka si bener ngene iki. Kok ngene iki pasang. Ya. Kayaknya ya pinter banget. Iya, dipasang. Iya. Tipemu ya. Nah, jadi ya. Enggak sambung shot meneh. Shot. Jadi yang pinter kok Mbak ya. Masyaallah, ngopi sini, ngopi. Berak lagi ngopi. Ora nyusu aku. Nyusu. Ya ngopi. Ngene carane ora dadi tipine wong Mbah. Sampeyan ngawur apa Ya piye? aku jagane 45 tahun ya ngene iki kok. Lah kok 45 tahun aku ngamuk tenan iki, Mbah. lah kok Ora saiki? dadi. Ora dadi tak setrum sampean. Ayo. Nganu ya. Undang nganu wae. Apa jenenge? Wong kene kabeh kenal aku preman teko di bumi lho. Elektronik dhewe nyok balik ki aku balik. Kopine opo? Balik. Siap, bener kanca. Makasih.